Kenapa sing diarani tembung tentang kula? Tembang dandang gula salah siji jenis tembang macapat gambarake kahanan urip kang wis mapan kepenak pangarep-arep cita-cita. Asal usule tembung tentang kula kapriye? Tembang Dandang Gula niki diciptakake Sunan Kalijaga ing pungkasaning jaman Majapahit minangka sarana dakwah panyebaran agama Islam ing Jawa. Jeneng Dandang Gula asale saka dandang yaiku pangarep-ngarep lan gula yaiku legi. Apa maknane teka tembung tentang kula niku? Ngelambangake tahapan urip menungsa sing stabil, ayu, legi, lan kebak pangarep-arep cita-cita. Tembung tentang kula duweni watak ra. Mestine nduweni, yaiku watake luwes, gemes lan nuruti ati. Pantes kanggo nyritakake cerita apa wae ing ngendi wae lan kahanan apa wae. Terus tembang tentang kula duweni paukuran guru ora? Tembang Dandang Gula nduweni paugeran guru dumadi saka 10 gatra, guru lagu, guru wilangan, 10I, 10A, 8E, 7U, 9I, 7A, 6U, 8A, 12I, 7A. Terakhir tuladhane apa teka tembung tentang kula niku? Yogyanira kang para prajurit lam sira samyan lodo duk ing uni caritane Andilarah Sang Prabu.